Merane garap ngene. Ki 3 meter tak garis kene. Ya lah. Nah, geret nang ngidul. Ini 3 meter, pas tengah ora wi? Lah wingi berarti sokone numpang penak ora? Kaya mambengi penake. Iki kone ning kene kok. Numpang lingguh nyelenet po enak ngene. Jan sila meteke ngene. Sokone. Iya titik. HE. Ya EO. A. Saiki bayangno. Nah iki ukurane padha 3 meter cebloke SBS iki lho praning kene. Terus piye disawang? Ngene. Tapi lek menurutku jan cara nggih topi kan lah. Ndi to dalane ndi iki? Ora ngono to. Tapi lek nggih topine ngene kan ya. Halo. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Jack CMF. Wah, lagi deh mau syuting kaya ning TV-TV iki mundur iki. Bismillahirrahmanirrahim. Selain apa ya konten iki nggo? Wis sing jelas cara buat pondasi kandang kambing ngono ae. Kebetulan pada kesempatan kali ini pas kita membuat pondasi, jadi apa salahnya? Semoga saja nanti bisa bermanfaat. Piye to carane gawe pondasi kandang wedhus sih piye? Terus sing ideal ukurannya berapa? Ya toh, mestine wi rada penting kuwi. Ya toh. Tapi dulu yang sana kita buatkan, sini kita buatkan, sini juga kita buatkan. Nah, ini kita buatkan lagi. Ping 3 berarti ya. Selain ning gene wong-wong lho. Selain ning gene wong-wong. Lah iki alhamdulillah bismillah dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Kita membuat pondasi lagi untuk meneruskan kandang bakoh yang berada di kandang bakoh kami. Iki kon ndi? Kono kene apa ngendi? Hah? Ono sing wapi. Ku kari Madura no ketok. Wah. Wis sama manut aku aturan wis. Apa iki mathuke? Dhisik dhewe iki ukuran ya. Ukurane. Ukuran pondasi ideal lho angel to wele ning kono. Oh penak kok kono ae. Ono. Hah? Yo. Ono yo. Ning kono joglangan. Engko jegur joglangan malahan. Kita toto sik geng sing enak terus biar nanti ukurannya piro ta piro ben gunah. Oke. Desain yang kita bangun ini 15 meter. Jadi satu setnya ini 15 meter karena nyapo kok 15 meter. Terus nyapo sing kuwi sing iki ya 15 meter kok dipetol-petol ngono Pak Jack. Ini kan setiap 15 meter kita petol ngono ya, gang toh. Nah, seperti yang ini. Ini kan gang. Nah, ini ya juga gang. Nah, ini ya juga gang. Nyapo kok di gang-gang ini? Ya ini geng karena yang kita pakai sokonya ini gede-gede. Ini terus kayunya ya gede-gede ini kita memadukan antara panjang dan ukuran kayune. Jadi ora syukur plek, ora syukur matuk. Karena apa? Ini kita ibaratkan layaknya sebagai rumah. Ya walaupun ini kandang kambing ya toh, kita menganggapnya itu rumah, bukan hanya rumah kambing. Wis bukan hanya rumah kambing lho iki wis dianggep ae wis omah. Dadi jero mangane diresiki. Dadi dalam ya dipel. Nyapa kok menganggap para rumah? Setiap apa ini kandang ini jadine ya panggah dijajal dituruni dhisik. Dadi ora mek nganggep apa iki omah, tapi ya jajal dituruni. Ketika kandang ini jadi ya, bah iki mung dawa men parane nyandi iki engko. Ndak maksudnya piye-piye? Ora apa-apa. Parane nyandi ngonten pondasi. Yo kan flashback. Oh, flashback. Oh, oke. Jadi ora menganggap kandang iki sebagai rumah, ora mek gur ngono tok, tapi ya dituruni. Lah setiap dadi dijajal dhisik. Setiap dadi tak jajal dhisik dituruni. Makanya kuwi kita menganggap kandang ini sebagai rumah. Karena apa? Kita kesehariannya yo blanggentai wedhus, enggak ada yang lain. Kira betul-betul
Upakara wedhus piye carane wedhus iso nguripi wedhuse karo nguripi wonge. Ngono kuwi. Balik rene ya. Kedawan ning go. Oh wis kok kono ae. Engko gen ketara view-ne toko kene sampai kok kono. Ya. Iki ketara ra iki? Ketara. Iki apa sing dijelasne? Lek ukurane ya iki lek rono kan wis jelas 15 meter. Nah, nyapo kok 15 meter kita memunculkan antara nanti yang kita bangun ukuran kayune. Karena kandang bakoh original kuwi tetap dari sudut pandang kuwi urip lek per bloknya itu 15 meter, 5 plong. Coba dibayangkan, nyapo kok ngono, ya toh? Kita buktikan saja. Kamera di sini menghadap ke sana, ya toh? Menghadap sana, ambil titik tengahnya, lalu fokuskan di yang sebelah sini saja, sampai sana. Fokuskan sini sampai sana. Rodok ini biar terkesan itu tidak ada potolannya. Ah, wes. Yang di sana itu nampak seperti apa? Dom toh? Cilik. Nah, nyapo iki kok ora dilurus ning ngono. Itu selain memunculkan kayunya ini, sokonya, kayunya ini, kuwi sing tengah yo kena tinggi gang. Gang dalam arti yo kena tinggi pawonan, kena tinggi nyimpen pakan, seperti itu. Tak gang 2 meter. Itu. Nggih munculne iki lho, iki gen urip, sokone iki ben urip dari pandangane tetep 15. Nah, lorone nyapa kok ora langsung, ya asline ya nyicil. Bangune kuwi kono, kene, ngono nyicil ora langsung. Ya toh? Ya. Tapi kan kalau disambung kan juga bisa. Tapi ya kuwi alasannya nyapa kok dipotol. Soalnya ini ada yang tanya, nyapa kok dipotol kok ora dilurus nyeret ae. Itu penjelasannya seperti itu. Karena untuk memunculkan tampilan kandang bakoh biar ketara bakohnya ya kita 5 plong. Soalnya sokone menggunakan 15-an ben urip ben ketara muncul. Per plongnya ini ben ketara muncul. Nah, berarti lek sokone 10-an ora oleh Pak Jack gawe 15-an. Sopo ora ngolehi, cuman bisa jajal sawangen. Engko sokomu ketara cilik apa enggak? Wis cilik ketara cilik apa enggak? Iya kan? Ya. Nah, tentunya lek sokone semono ya berarti yo dikurangi plongnya ben ketara rada urip. Tapi itu pun selera. Tapi makanya ning kene kan menganggapnya seperti rumah. Tadi yo digawe sak marem-mareme. Mareme wong beda-beda karena itu. Toh? Oke, ya wis salasane kuwi karena ada yang teko. Balik neh ke pondasi. Ukuran kandang ideal kandang ini berapa? Kalau lebarnya itu 2 meter, itu harusnya pondasinya ini ukurannya berapa Pak Jack? Karena kita gawe kandange dhewe iki wis ping 19. Ya lho ping 19 lho di aku gawe kandang iki, dhewe dhewe lho. Ping 19 iki ora 19 kandang ngono ora. Ya 19 kandang ning ping 19. Ping 19. Ping 19. Amoh gaene. Itu sekitar 20 tahun yang ganti PE. Wis kuwi lho ya saurunge kuwi ndak tak hitung masalah iku kandange bapak biyen. Selama 2005 lulus sekolah, ya toh? Kuwi tak hitung sampai seprene 19 kali. 19 kali. Dan yang tersisa masih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sing songo kukut pisan. Remuk dipangan rayap renget. Karena bahannya ya kayu, ora oleh dipangan rayap ya piye wong jenenge bahan. Dari kekurangan dari setiap gawe kan mesti enek anu to, piye ya? Enek mungkin iki klerune ning kene. Iki klerune ning kene ngono lho. Nah, makanya itu menurut kami hari ini sok mbol ya idealnya ukuran seperti ini. Dari sini sampai sini, dari ujung sini sampai sini itu 2,5 meter. Nyapa kok 2,5 meter, kita mengusahakan nanti ruangnya ben genep 2 meter walaupun tidak ada. Ya ora-orane 198, 197 ngono kuwi. Karena sok kan mlebu to. Pagarnya itu mlebu ben urip ngono. Tuh, 2,5 meter. Terus
ini sampai sini itu 2,5 meter. Ya toh, ini sampai sini karena nanti cokoknya itu crash ini rodok metu. Rodok metu 2 cm, ya toh? Tinggi ada lepan. Di sini juga nanti agak keluar 2 cm. Kalau di sini 3 cm. 3 cm. Nah, sing kene kan ora lepan, sing kene engko ditempelai kayu. Oh, iya ya. Ya kan? Ya. Waton, apa sepatu. Nah, kuwi 3 cm. Nah, berarti tambah 5 cm, berarti resike 2 meter 10. Lah karena engko mlebune wis sekitar 10 cm, mlebune apa iki lho tak dodoi, mlebune endi iki lho. Nggih. Oh. Nggih. Iki kan mangan ruangan. Iya. Mangkane dicolongne kene. Oh. Nggih, paham Bu nggih? Mangkane tata letak saka ini iki dirodok dilar. Pondasinya mang 2,5 meter karena ditokne rene. Ya toh berarti kan 3 cm. Ya. Berarti tambah ruangan sisa 3. Sing kono sisa 2 berarti 5. Ya. Ya toh. Berarti totale malih 2 meter 10 no. Oh, iya, kene meng 2 meter 5 ditambah ruangan kuwi mau 2 meter 10. Lah 10 apa balikne dilebokne rene iki. Ya toh? Ya. Nah, dilebokne rene iki aku meng kan lupute 197 198. Iki pira sokone? 15-an. Lah, iki kandele pira? 3 cm. 15 dijimuk 3 pira? 12. Lah. Kamangka dhewe meng duwe sisi pira? 2 meter 10. Nah, berarti kan iki lek 13 berarti kan uripe berarti engko sekitar 197 198. Ya. Bener ora? Bener. Tis ora? Tis. Matematika aku mbiyen bijine 9 terus. 2 meter 5 nanti kita keluarkan 3 cm yang depan. Yang belakang kita keluarkan saka ngene lho maksudnya iki. Maksudnya ngene iki. Kita saka to nanti kita tokkan. Kita tokkan ini 3 cm, ya toh? Ya. Yang sana kita tokkan, kita keluarkan 2 cm. Kalau yang sana dilepo. Dilepo engko kan gen pres podo. Kalau sini nanti ada sepatunya gini 3 cm. Tis ora? Tis. Matematikane mbiyen bijine 9. Mangkane saiki pinter total utang barang. Urung lunas-lunas sprene. Ki 2 meter 5. Harapannya nyapo kok 2 meter 5 sedangkan butuhe kamare kuwi lebare 2 meter. Jadi rumusnya seperti itu. Ya ora-urane ora resik 2 meter, ya 1197 198. Di total mang temune tis ora sekitar 197. Nah. Terus iki piro Pak Jack? Lah karena sokano apa? Esbesnya ini menggunakan 1,5 meter. Ya toh? Kene iki dari sini sampai sini 120. 120. 1 meter 20 cm. Nah, nyapa kok 1 meter 20 karena esbesnya ini nanti karo 1/2 meter. Ben enek gimbale ra ketang titik. Nah, engko enek pertanyaan koma, saiki diukur sik, apa bener iki 2 meter 5? Apa bener iki 120? Aku yo ora ngukur lek iki engko kleru berarti tukang ngantuk. Ngantuk. Kita tarik ke sana ya. Oke. 2 meter 5. 2 meter 5. Oke, 2 meter 5. Siap. Nah, terus kene. Oke. Ini tak bejalan ini. Ah, yo bejalan-bejalan. 100. Piro? Hati-hati sikilmu guling 120. Berarti totalnya 2 meter selawe. Ya, 2 meter. Kene, tapi kene sampai kono lho ya. Ya. Engko anu iki engko sing delok engko digawe iki 2 meter selawe kotakane. Bukan lho ya. 2 meter 5 karo 120 totale teko kene iki sampai teko kono kae 2 meter 3 meter selawe. Ya. Kok 2 meter selawe? 3 meter selawe. Iki sampai kono 3 meter selawe. Sing iki sampai kono 2 meter 10, 2 meter 5. Iki sampai rene 120. 205 ditambah 120 piro? 320. Nah, pinter nih ya hitung-hitung kowe.
Nah, iki totalnya iki sampai kono. Terus S-base-nya nanti menggunakan ukuran berapa Pak Jack? Yang belakang ini, nah iki nanti gini. S-base-nya sini, kita menggunakan yang belakang ini 3 meter. Nah, ya toh. Terus yang depan sini nanti kita menggunakan 1,5. Lebih ora ketampon nyapong engko sik. Terus iki kok mek boto tok ndak gawe besi piye Pak Jack? Nah, karena tekstur tanah di daerah kami, Desa Selokajang, Kecamatan Serengat, Kabupaten Blitar, Jawa Timur ini, khususnya wilayah Selokajang dan sekitarnya, itu lemai anteng, geng. Tidak gerak. Terus tekstur tanahnya ini ngisore kuwi iki nglempung, rada dhuwure ngono, masir. Jadi lemah mateng loh. Lemah nglebo ngono lho. Jadi anteng. Rumah-rumah di sini yang zaman-zaman dahulu tidak ada yang memakai besi. Mungkin lek sing ditingkat ngono gawe besi. Oh, sampai gembal dulu gawe besi lah. Di sini pondasine batako atau boto. Wih, iki. Engko enteke pira ngono tak jelasne. Wes yo iki sampai kono mung wis ketemu ya ukurane. Ini sampai sini 2 meter. Nah, terus ampere sini sampai sini 120. Oke, berarti ini untuk huniannya kambing itu pondasinya 2,5 meter. Terus untuk jalan yang menghuni sing ngopeni sing huni ya toh wonge orangnya itu 120. Ya toh, terus kene engko lek kene 2,5 meter SBC gawe 3 meter semburi. Terus yang sini karena ini modelnya kalau di sini ngarani panggang P ya. Panggang P. Kita menggunakan 150 atau 1,5 meter. Nah, wis paham ya? Oke, iki yang sini wis selesai. Nah, kan? Nah, terus kuwi piye carane lek orang gawe besi? Kondi ya di maduke. Oh, alon-alon kono joglangan. Nah, iki engko terus piye? Sokone numpang ning endi? Wingko renek wesine blas to. Nah, ini nyapo ini kok digang ini. Ini nanti bolong ini. Ini bolong, ini tidak ada apa-apanya sama sekali nanti. Ini bolong. Ya. Nah, ini nanti ada kayunya gini. Kok kene to iki temboke mek teko iki. Ning kene dilongi semene untuk nadai kayu, nggih nuwangi balok. Plek. Lah bolongane iki apa iki? Aja tekok digadah blorong lho ya. Iki gak ada duit. Gak ada duit. Lah engko sing wis dadi bisa disepil. Iki engko kena tinggi dalane mlebu njimuk srintil. Ngoten lho nggih, Bu. Ngoten. Nggih iki gak ada asline iki bolong. Jadi bolong. Lah iki engko berarti sono sampai sini karena per plongnya ini kita bagi 15 meter menjadi 5 plong, berarti persokonya ini berarti 3 meter. Ning kono cekelen no, karo kamera iso ta we. Rada rene. Nah, 3 meter. Nah, ini titiknya. 3 meter. Ini 3 meter. Ngidul nah yo, we, cekelen meterane. Iki. Nah, tak garis wi. Lek 3 meter. Ya toh, makanya dituki botol rada munyul ki engko nggih ada soko. Nah, iki rene neh tak garis yo rene. Kapan neh kamerane digarap ngene. Ki 3 meter tak garis kene. Ya toh. Ah, geret neh ngidul. Ini 3 meter, pas tengah ora wi? Lah wingi berarti sokone numpang penak ora? Kaya mambengi penake iki. Iki neh rene. 3 meter. Nah. Ya toh? Ayo rene neh, garene 3 meter. Lah iki, wontek ta wisan? Wah, lho, ya 5 plong wisan. Oh iya. Nah, kuwi. Jadi ngono kuwi. Nanti seperti apa iki kan diganggang to iki. Iki diganggang, iki tinggi dalan. Darat. Terus kene engko dituki kayu. Kan kudu engko rata iki to pondasi iki. Nah, kene digang karena tinggi dalan wong mlebu njimuk srintil, ki engko diwehi balokan ngene. Diwehi wesi apik iki dicor ana seret ngono.
Bisa, malah luweh ngene. Cuman ngene kayuku oleh alasku sak menombe. Aneh kae rong kilo. Nek negara tapi kuwi paham toh? Jadi pembagiannya ini ya, iki kan situ ngene to iki. Ini nanti kan saka 15-an ngene to iki. Nah, numpangnya ning kene iki engko. Setengah, dadi sokone ning kene engko. Numpang lingguh nyelenet po enak ngene. Jan silo meteke ngene. Sokone. Iya. Sokone ngene iki, lingguhe penak ngono. Paham Bu nggih? Nah, ini muga-muga walaupun bahasa kita campuran, muga-muga bisa dipahami dan bisa bermanfaat. Karena apa? Kandang kuwi sapi-api on dhuwur lek sampai ukurane ngisor kalah. Lah kowe bakal kandang piye jajal? Ayo. Pesen 15 meter, pondasine 15 meter setengah. Piye terusan? Lah, glowong ta kene. Nah, pesen lebare 2 meter lah nyepaki pondasine 170. Akhirnya jangglung ning kene. Ora? Kuwi jadi harus dipikirkan mateng-mateng. Kuwi. Iki ilmune ngene iki nyapa? Ini yo karena mbiyen yo salah gawe. Heeh, lek ping 19 bakal kleru wae yo. Berarti ndak ada perubahan peningkatan. Ngono kuwi. Lah saiki tak dudoi gange iki gunane piye? Ayo. Mari tegalan mburi iki. Iki lho. Iki sing wis dadi. Iki sing wis dadi. Iki sing wis dadi. Diduki kayu ini lho, nggih ada kayu ini iki lho maksude. Iki gen lurus dlikone engko ben mathuk ngene iki. Nah, ya toh. Iki. Iki wonge garek mlebu bleng ngeruki srintil iki. Karo tinggi udara. Angin. Sirkulasi. Oh, sirkulasi kuwi iki mlebu kene. Iki nek baloke ngene kan malih rata iki. Ngono, engko dadi ning ngene iki. Paham Bu nggih? Paham. Oke, bali rono. Ora apa-apa joglangan to jegura. Jeru ora apa-apa we. Yo rono, awakmu rono, aku tak bali rene. Yo. Kamu rono, aku tak rono. Ngono. Lah iki sing disiting pondasine kok. Pondasine gitu tuh kandange. Oke, wis bali rono aku ben rada iyup. Wis. Nah, iki kan wis kena di sawang to iki. Heeh. Iki urung dadi. Pumpung tukange rewang. Nah, kuwi. Setatawanya seperti apa Pak Jack? Lah mang nyapa kok karo 1/2 meter kene? Ya toh. Lah engko tak sauri. Lah setatawanya duduke ngene iki, Geng. Iki. Setatawanya duduke ngene iki. Nah, ini setatawanya duduke ngene iki dari tanah. Ini nanti yang dipendem dari tanah itu 3 boto, tapi masangnya malang ini. Ora langsung masangnya ini itu gini loh. Nah, ya wes iki tugelan ora apa-apa ya. Masangnya gini, plek. Bukan gini. Ya. Lek ngene engko ora rasa. Ngene pondasine. Ini kan dawa to iki tugelan iki. Lah terus ngono engke, neh ngene. Ya lho, barno ngene, sing dipendem 3 boto malang. 3 boto malang. Nah, dadi pondasine ombo. Ngoten, paham Bu nggih? Seperti itu. Lah engko lek wis tekan dhuwur. Lek wis tekan dhuwur dipasang seperti ini. Oh, iki. Ngadeg ngene iki. Nah, sing tak maksud malang mengke iki lho. Iki. Nah, iki lho. Ya. Jimun kok tengah kono, ambilen kon dhuwur engko lek ketara. Kok kene. Kon dhuwur. Nah, ini kan ketara to. Sing tak alangne maksudnya iki lho. Ya, ketara. Iki sing dipendem 3 boto iki. Nah, mari ngono didekne iki. Nah, iki dhuwure pira lek kene ora perlu dihitung. Enggak perlu ya. Enggak perlu dihitung kene. Dari tanah sampai sini ini enggak perlu dihitung ini. Karena kita ngopeni wedhus bukan dari sini nanti. Enggak. Dari sini yang perlu dihitung piye Pak Jack? Yang perlu dihitung itu ini sama ini. Mau bukti? Ya. Kene. Kene wis teko kene. Kita lek ngopeni wedhus kan lek makane ora duncalne kok njaba ngene iki. Ya duncalne to. Lah maksude lho. Nah, tapi kan ngene to. Berarti yang terpenting di sini to. Ya. Jarake piro Pak Jack karo iki? Piro kuwi? Rene. Yo.
Ini, iki keramiknya ukuran piro 40-an kan? 40. Lah iki piro iki? Ukurane. Lah kok 8 lho. Apa enek kene kandange nggih ukuran 8 Itu 38. 310 Mas, niki lho. Ora enek kene kandang bak original itu 310 semua. Berarti lek kene 40 kene 10 piro? 50. Nah, berarti sini sampai pancatan kaki munggah itu berapa? 50. Nah, ideal apa enggak itu? Ya. Tidak terlalu tinggi, tidak terlalu pendek. Cemple bisa naik, ya toh? Wedhus gede ora ngoyo. Dan kita engko posone ya po enak. Ora ngene, ya ora ngene. Ngono lho. Paham Bu nggih? Nah, berarti saapi kene, kene kudu dipikir. Aja sampai ngene nginceng wedhus. Oh, ini Roro main geblak. Nah, berarti ini kaitannya kudu ngukur iki. Ngene, blak. Nah, wis kok kono ae. Aku tak rada gaya titik. Weh, jane didulungi rokok ya mending adoh ram. Kita coba yang sini, ngono apa ora? Nggih. Ini gayane karo ngene. Nggih, tumbas sing pundi, Pak? Sidane milih sing pundi mendone. Ya pomo enek wong ndelok barang kan ya penak. Ya pomo munggah wedhuse iki lek setengah meter kan ya penak. Cempleo bisa naik. Ora dadak. Gegek ondo dadak. Ya kan? Ade penak ora terlalu ngene. Nah, berarti sini kan tidak terlalu penting iki karo iki. Pokoknya iki engko kene ndak terlalu nyangklak. Lah tapi kene kan penak kena dibruk. Nah, lek kene lek sampai kleru yo ngebruk tapi kan mlester. Wih, berarti yang terpenting jaraknya sini sampai sini itu kita buat 40 cm. Nah, terus engko watone iki kan gliko 7 cm. Ya. Lantainya ketebalannya 3 cm. totalnya berapa? 10 10. Berarti 40 ditambah gliko sama lantai 10. Totalnya 50. Tis ora? Tis. Ngomongin matematikane mbiyen bijine kadang 10 barang kok. Kadang biji 11. 11. Oh. Wih, apa sing urung ke? Wes ya. Anu Pak Cek, akeh to sing takon. Ah, piye. Kan kadangnya akeh sing setengah mengartikan nih. Hmm. Kono. Iki padahal kan sepele tapi kan penting. Iki. Ah. Iki kok jurune pira ngono to? Ya. Kadang kan diplester ngono to. Oh, ala wis tau tak anu aku diseneni wong-wong wi, dimester tak seneni ke. Nah, kene enggak dimester. Lah iki kok apa semene dudukane berapa? Nah, kuwi. Lah, kowe roh iki. Iki pira? Kowe kok apa sik. Oh, kok kono rada dhuwur ae. Gen ketara. Nah. Kowe roh iki sik bolong ora iki? Oh, sik bolong. Iki apa mungkin soalnya wis dadi awake dhewe ning kene iki? Kuwi kewangelan ngene ngono. Oh, wis bingung ngono to. Lah iki butuh blok ora ngene iki? Nah, nyapo iki kok sik lowong? Kuwi kene kok. Nah, iki engko didudukne saka kene karo tinggi ngelongi ben rada jero, dilubang apa tidak ya iki engko diwik. Oh. HE. Ya EO. Oh A. Paham Bu nggih? Paham Bu nggih? Nggih ngebrok iki. Iki dilubang. Ngoten. Lah pira sekirane paling ya sak dengkul iki. Karena jero-jero lempoh. Lah jero apa ndak apik ya apik wong amuniaknya semakin jauh. Apik. Cuma wong lempoh. Karena di sini kan ora pernah banjir. Alhamdulillah maksudnya pomo leng guyang wedhus ning atas kandang pun meresap. Nah, tapi ndak terlalu jero gak apa-apa. Tapi yus sing jelas ini dari tanah kan 90 toh. Iki sampai tanah 90 terus ditambah engko 10 cm toh wi gliko karo lantene berarti kan 1 meter lah dudukane engko sekitar swidak berarti sekitar 160 lubange kon jero kuwi. Nah ngono toh. Lah di mester kita tidak merekomkan ya geng kalau di mester ya, tapi kalau di daerahnya ya banjir ya monggo ora apa-apa, tapi lek iso waduh lek di mester dhuwur ngono. Karena apa? Bener mester wi resik lho tapi uyah sing keri mok kon milih apa ya iso wong wing bar ngono lek garing titik no ambune boy jenda umum kae.
Paham ya iki mengke misalnya iki cagai-cagai per 3 meter karena 15 meter kalau dibagi menjadi 3 akan membentuk 5 plong. Nah, ini nanti menjadi 5 plong, per plongnya 2 kamar dengan ukuran 1,5 kali 2 meter per kamarnya. Kalau jantan 1 plong 3 meter kali 2. Untuk ini bahasnya kandang we, urusamu we. Nah, iki kan urusannya pondasi. Nah, kan we ora bakal pondasi. Masa ngene iki mau bangun terus mau junjung rono ora mungkin. Nah, kalau kandang kan we bakul. Lah kuwi, masa we bakul pondasi? Piye lah junjung iki? Isone nggawa bahan terus mau gene nang tempate. Lah wingko lek enek wong pesen kandang, ya desainno ngene iki. Paham ya? Aja sampe ngono pemesane njaluk mau pesen Adi Jaya kandang anu lebare 2 meter, kandange engko pondasine kudu pira? Mok sauri 1 meter. Lah kuwi. Tuh, wis. Aku diutang iki mengke nyapo kok karo 1/2 meter iki engko. Apa ora ya ketampu? Apa ora ya jan cingkrang? Ya toh? Set pindah sini. Ya, garap we. Pindah sini, fokuskan pada sini atau diradak di sini. Hopone ya. Soko depan nanti kita menggunakan 3 meter. Soko belakang kita nanti menggunakan sama 2,5 meter. Nyapa kok kacek setengah ya pantese ngene to banyune ben mili. Iya toh? Lah terus nyapa iki kok mek karo 1/2 meter kok mek sakmene tibane banyu kuwi karo pondasine sekitar kaceke mek gur selawe yang 30 cm. Apa ora ketampu? Ya toh? Ora usah mikir ketampu, udane kuwi kan lek pas meneng kene musim udan. Lek rendang kan rene udan. Saiki bayangno. Nah iki ukurane padha 3 meter cebloke asbes iki lho praning kene. Terus piye disawang? Ngene. Piye ngene? Lah, dekem ora? Ya wis ketampu bene paling mek teko kene to ya. Ha to. Siji, kan wis ngomong wedhuse ben nyaman. Sing ngopeni ya ben nyaman, ben penak le ngopeni kaitane tentang kopen orane ya kan. Kuwi berarti didesain supaya ya ben penak le ngopeni, wedhuse ya nyaman urusane jero kandang, wonge urusane ning njaba kandang. Lha iki padha 3 meter ning kene lho. Kuwi lek disawang gedangglong ngono ya piye? Nyendak tuwepak to. Ya tapi lek enek sing muni pantes sing ngono ya apa-apa. Tapi lek menurutku jan cara nggih topi kan lah. Ndi to dalane ndi iki? Pak ngono to. Tapi lek nggih topine ngene, ngene kan ya. Lho. 18 tahun. Kandangnya bener. Lek ngene 17 tahun kan ya ngono to. Lah lek ngene wong ora roh. Nandi kayak bingung lho ibarate ngono lho maksude nyapo kok gawe karo 1/2 meter, nyapo kok ora 3 meter sing ngarep. Ya kuwi. Golek padha kuwi 3 meter lak panen ning kene lho ceblok iki. Iya, gedang. Lah, kuwi. Jawabannya di situ selain apa jenenge? Kenyamanan wedhuse juga nyawang dhewe nyawang. Kan aku wis omong, kita ibaratkan rumah. Bukan hanya ibarat kaya rumahe wong peh beda rumahe kapika. Lek kalau di kami yis dipadani meh rupane wong karena ya madango ya kadang ya ning kandang ya tau dituroni. Nah, kembali lagi ke setrine. Saya karo kamerane ben ringet kamerane wis saiki. Apa ora? Apa sing urung mengke? Wis to? Enek siji Pak Cek. Apa? Bagian kene perlu disiku ora? Kadang kan lek kandang ngadeg karo pondasi ini kan kadang sing ngencek. Iki to? Ya. Iki karo kene. Kuwi urusane tukang. Lek kene karo kono 15 meter, kene karo kono 15 meter, kuwi kudune mestine siku. Karena depan dan belakang. Iki kandangnya 15 meter. Mosok sing mburi kandangnya 10 meter. Ya. Ya kan, wis dodol kandang piye? Anu, ngitunge tuku ono meter apa? Meter lari. Sing mburi ya 2 meter padha. Iya, 2 meter. 2 meter ra mundure. Lah terus piye lek erap siku? Kuwi urusane tukang. Lelek kerasiku berarti aja anu sing penting rumusnya iki padha. Kuwi urusane tukang pun, tukang batu ngono lho.
Berarti lek kene 15 meter ya patute kono mesti kudu 15 meter to. Kuwi mesti padha. Lek masalah genjek adepe utawa genjek adepe kan kono karo kono 15 meter. Oh to. Lek ora siku berarti ya tukange rada kurang kopi. Maksudmu ngene to, kene 15 meter terus kene 14,5 kadang ngono to? Enggak siku. Ya kuwi tukange aja. Sebenarnya rumusnya wis didudahne 15 meter, berarti sing kene ya 15. Lek kene 3 meter selawe kok kene karo kok kono, ya kono panggas 3 meter selawe. Tapi adepe jarak dikenekne apa kenekne sing penting kene karo kene padha. Mesti siku. Kene 15, kene 15, ditarik kono 15, kono 15, mesti siku. Ning ngiblat moncote kuwi tergantung lokasi. Jane kuwi mung ora ranae jelas nih. Kuwi tukange ngono lho. Apa ana iki? Wis ya? Wis. Kaya nek tamu ketok arep tuku wedhus kae. Ya wis. Mungkin sekian dulu ya. Berepisode ya engko lek wis ngadeg ngono. Ya lek wis ngadeg tentunya kita buatan lagi ukur-ukurane. Apa salahnya kita bagikan rumus ya toh. Sing sir tuku kandang ya ben tuku ya toh. Sing desain dhewe ya kita tetap kita duduhkan. Jadi seperti itu. Ini pondasi, mohon doanya, doa restunya semuanya. Kandang bakoh yang ke-8 dan 9 ya toh. 1 di depan rumah dulu. 2 3 4 5 6 7 dan ini mohon doa restunya agar pembangunan ini lancar, cukup, cekap, turah, berkah. 8 9 ya toh. Nah ini ngono ae, muga-muga nanti apa yang kita tayangkan ya walaupun dengan bahasa yang ndak iso kon aku marai yo meng tukang are, dadi cara penyampaiane nek kon jelas detail berbahasa Indonesia rapi, baik dan benar ndak iso, dadi campur Jawa, geng. Kebetulan kita di daerah Desa Selokajang, Kecamatan Serengat, Kabupaten Blitar, Jawa Timur. Ki basane wong Selokajang ini ki, geng. Tapi apapun yang kita tayangkan nanti semoga saja bisa bermanfaat dan bisa dipahami. Yo lek ora iso memahami yo kami mohon maaf, tentunya kami perbaiki ke depan, terus belajar. Apa salahnya belajar? Lek belajar iku ora entek. Ya toh. Jadi ukurannya temanya seperti itu tadi, geng. Bila ada tutur kata yang kurang pas, layar video yang hanya seadanya, kami mohon maaf. Tapi tentunya kami berharap sekali dengan kekurangan keterbatasan ini sedikit ada manfaatnya dari apa yang kita videokan, apa yang kita dokumentasikan, kita unggah lewat sosial media, YouTube, TikTok, Facebook, dan sebagainya. Semoga video ini bermanfaat, disiarkan tidak langsung tapi dibuat konten secara eksklusif dari kandang bakoh yang beralamatkan di Desa Selokajang, Kecamatan Serengat, Kabupaten Blitar, Jawa Timur, Indonesia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.